Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi binikmatihi tatimmus sholihat. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Masyarakat hadirin, para alim, para ulama, para kiai, para asatidz, sesepuh bini sepuh, tokoh-tokoh masyarakat ingkang hadir ingkang kula hormati, Sohibul Bait Bapak Arianto keluarga ingkang kula hormati, hadirin undangan sedaya kemawon ingkang hadir dalu menika, mugi-mugi tansah dipun mulyakake kali Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin, kula lan panjenengan dipun paringi sehat sempat kalih Gusti Allah. Alhamdulillah. Meripat nggih tasih awas, mlampah nggih tasih akas, tilem tasih ngrasakno kepenak, dahar tasih ngrasakno enak. Engko ono mangan itu hari. Ono ya? Ono li? Oh, alhamdulillah. Berarti engko nak ngrasakno enak, berarti awake sehat. Ono sing ngeluh dino iki? Mboten nggih. Tukang syuting tok iki tok sing bagian ngeluh. Pokoke nikmat sehat niki monggo kita syukuri. Nak gelem syukur, insya Allah ditambahi karo Gusti Allah. Wa masyalli ala Muhammad. Salawat wa salam mugi tansah katur dhateng ngarsa dalem junjungan kita sedaya Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking pentingnya salawat niki, ngantos Allah niku perintah turun ke iconto. Sebab biasanya Allah niku perintah tok tapi gak ngelakoni. Allah perintah sholat, Allah gak ngelakoni sholat. Allah perintah haji, Allah gak ngelakoni haji. Allah perintah zakat, gak ngelakoni zakat. Tapi ketika perintah maca sholawat, Allah langsung ngekei contoh maca sholawat. Iki nunjukno saking pentingnya maca sholawat. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah, malaikat Allah bersolawat kepada Nabi. Maka hai orang-orang yang beriman, bersolawatlah engkau kepada Nabi dan berikanlah salam penghormatan kepada Kanjeng Nabi. Jadi urip ki seneng maca solawat, berarti bolone Gusti Allah. Urip iki gelem maca selawat, berarti bolone malaikate Allah. Sebab senengane padha. Tiang niku nak senengane padha ning dinggon insyaallah dadi bolo.
katakan Rohmat kok senengane kan kaos Banser. Nah. Terus ning Jakarta wong yo gak kenal wong Jakarta pisan tok iku. Terus ana wong gawe kaos Banser. Kira-kira jerone atine Rohmat ya apa? Wah iki bolo dhewe iki, kanca dhewe iki. Ande kan kok wonge tiba mesti langsung ditulungi wong padha Banser ya. Adi wong ku nak senengane padha insyaallah dadi bolo. Layak Allah niki senengane maca selawat. Malaikate Allah senengane ya maca selawat. Nak kula jenengan kok senengane maca selawat, berarti bolone Allah, bolone malaikate Gusti Allah. Alhamdulillah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu wasallam. Anta samsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta samsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta iksiru agali, anta misbahus suduri. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Wa masyri ala Muhammad. Jamaah ingkang kula hormati, dalu menika kula panjenengan dipun undang kali Bapak Arianto supados maringi donga lan restu. Insyaallah benjing Pak Arianto niku nggadhahi hajat badhe nikahaken putrinipun Cindy Livia kalih Mas Muhammad Teguh Prasetyo. Mugi-mugi kanthi donga kula panjenengan abdun nikah benjing dipun paringi lancar kali Allah. Saged mbina rumah tangga sakinah mawadah warohmah tur dibarokahi kalau Gusti Allah. Allahumma amin. Sebab ketika wonten manten niku Rasulullah dungane mboten dawa-dawa. Barokallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Semoga Allah memberikan keberkahan kepadamu pada saat kamu senang, dan juga memberikan keberkahan kepadamu pada saat kamu susah. Dan semoga Allah selalu mengumpulkan kamu berdua pengantin selalu dalam kebaikan. Wa masyaallah ala Muhammad. Adi urip barokah niku sing paling penting. Tapi wong dadi manten iki ya kudu siap seneng, ya kudu siap susah. Sebab kadang manten iku ya ana sing seneng, mari dadi manten ya ana sing
susah. Oh no, sing susah baru di mantan. Kata. Makanya masih susah, mugo-mugo susahnya tetap baru barokah. Uang niku dalam hidup niku mesti ada masalah. Sopo wae pokoke urip ning alam donya mesti akeh masalah. Kiai ya duwe masalah, santri ya duwe masalah, pejabat ya duwe masalah, rakyat ya tambah akeh masalah, pengusaha ya akeh masalah, karyawan ya tambah akeh masalah. Sing gak bener iku wis aku wis gak cocok ning wage. Kakehan masalah. Kakehan tarikan tak minggat ning sawet ratap. Masuk sampai ning sawet ratap malah pul masalahe. Tambah nemen. Pokoke selama urip ning donya tetep akeh masalah. Nak gak kepengin duwe masalah ya nyusul karo Mbah Ratu Ayu ngono. Wis gak ono masalah iku. Leren wis. Uang di bojo itu ya masalah, enggak? Gak duwe bojo, ya masalah. Rabi suwe gak duwe anak, masalah. Anaknya kakean, ya masalah. Wis temenan urip iki pokoke akeh masalah. Ketua takmir, ya masalah. Jamaah biasa, ya masalah. Wah, wow, kadang yo tak mire dirasani tak mir gak kae contoh nyumbang ngong kontok. Oh, enten ngoten niku. Jamaahe gak teko ketok. Tak mir yo sambatan. Lah iya wong dikongkon kok mbantah tok kaya ali ngono. Pokoke selama urip ning alam donya akeh masalah. Mangkane dungane Kanjeng Nabi semoga selalu diberikan keberkahan baik susah maupun senang. Wa masyri ala Muhammad. Urip rumah tangga iku supaya barokah niku ya napa? Setunggal syaraté penganten kekalih niku kudu akeh syukure nanggone Gusti Allah. Lesane sering ngucap alhamdulillah. Syukur niku artine cocok marem. Mbak sindiriku cocok duwe bojo Mas Teguh. Lah Mas Teguh ya cocok duwe bojo Mbak Sindi. Iku jenenge syukur nanggone Gusti Allah. Cocok tur marem. Sing gak oleh iku mari nikah, aduh Mas aku keblondrok lah sampean, temen keblondrok, tak kira sampean kuat ternyata. Allah, sing lanang ya ngono, ya Allah, casinge kon jowo koyok iya ade sampean bareng dibuka kok koyok ngono, subhanallah. Iki jenenge gak syukur nggone Gusti Allah. Nak gelem syukur alhamdulillah Mas, alhamdulillah de, insyaallah barokahe Gusti Allah diturunkan. Pokoke gelem syukur, gelem alhamdulillah, gelem cocok, gelem marem ambek paringane Gusti Allah, Allah bakal nambahi kenik mata. La in syakartum la azidannakum, bala in kafartum inna adabi lasyadid. Nah syukur niku nak di bahasa Indonesia kan terima kasih. Habis nerima harus mau ngasih. Jadi wong iku nak diarani syukur temenan mari nompo terus nyah nyoh. Bengi iki nompo berkate Pak Arianto sesuk amplope dikai 500an kabeh. Setuju kali. Kok 500 klinting ya Allah. Terima kasih, habis nerima harus mau ngasih. Satu. Yang kedua, supaya turun barokah dalam keluarga niki,
penganten kekalih niki kudu bekti temenan ambek wong tuane. Wa sholala Muhammad. Jadi wong tua niku sumbere barokah. Wong tua niku sinten setunggal tiang sing lairno kula lan panjenengan. Dadi Mbak Sindi niku nak kepingin uripe barokah kudu bekti temen mbek Mas Haryanto, kudu bekti temen ambek Mbak Heni. Pokoke bekti ambek wong tua niku modal uripe dibarokahi karo Gusti Allah. Pun gak apa niku gak kakehan contoh. Contone wis terlalu akeh. Ya wonge pengalaman, pinter, tapi uripe korat karit, uripe ketulo-tulo. Nah istilahnya sawot ratap uripe keroyo-royo. Susah gak karuan. Sebab wani ambek wong tuwa. Uripe pokoke wani ambek wong tuwa, yakin uripe bakal ketulo-tulo. Kenapa? Karena wong tuwa iku jere wong Jawa pangeran. Katon nyakiti wong tuwa padha mek nyakiti Gusti Allah, nyenengno wong tuwa padha mek nyenengno Gusti Allah. Ridallah fi ridha walidain wa suktullah fi suktil walidain. Yang nomor dua, wong tuwa niku nggih mara tuwa. Dadi Mbak Sindi ambek mara tuane kudu gati. Andekan kok mulih rene, ya sering disambangi ning korek sari. Supaya woro tuwa iku diperlakukan seperti wong tuwa. Nak moro tuwa iku diperlakukan seperti wong tuwa, insya Allah niku sumbere urip dibarokai Gusti Allah. Sebab zaman akhir niku aneh, ambek anake gelem, ambek moro tuane ora wawu. Enten wage ngoten niku kathah nggih. Ya Allah, lah kok anake gelem ambek ibuke ora wawu. Ya Allah, moro tuwa niku ya padha ambek wong tuwa. Sing nomor tiga, darane wong tuwa niku guru-guru kula lan panjenengan. Sayyidina Ali karo Maulana Wajahan niku tiyang ingkang alim luar biasa. Tawadhu' luar biasa. Meskipun uripe melarat tapi ayem, tenang, karena di antaranya dia patuh luar biasa takriman wa ta'ziman kepada guru-gurunya. Sampai Sayyidina Ali itu pernah mengatakan, "Ana abduman alamani walau harfan." Saya ini Sayyidina Ali akan menjadi budak terhadap orang yang mengajarkan diri saya meskipun satu huruf. Jadi gurunya gelem takziman wa takriman, memuliakan niku sumber barokah yang ke tiga. Wa masyaallah Muhammad. Yang nomor selanjutnya, supaya keluarga niki dibarokahi karo Gusti Allah, keluarga niki dusano sing rukun. Sebab nak rukun agawe sentoso, tapi nak congkrah agawe bubrah melarah. Hati nak keluarga niku rukun, insya Allah barokah niku turun. Tapi nak lanang wedok geger mawon. Enten mriki? Enten tapi tiyang mboten dugi, nggih. Gegeran terus iku gak iso turune barokah saka Gusti Allah. Adi kudu sing rukun. Supaya rukun niku syaraté enten telu. Setunggal kudu padha-padha uwonge. Maksudnya ya nopo, sing lanang nguwongno sing wedok, sing wedok nguwongno sing lanang. Nguwongno niku nopo? Menghormati, menghar
hargai. Nak suami menghargai istri, istri menghormati suami, itulah hidup akan menjadi rukun. Masa bojone ku lowemu aja diceluk brot gembrot ka oleh. Ono sing bojone lemu. Nah ya, kathah ya. Kudu diceluk, ya Allah, bojoku kok bae nol, luar biasa. Seger. Bojo lak seneng ah ngono. Sampeyan iki pancen seger, Bu, wis ka ono bandingane. Ya situk tok sampeyan iku. Katakan bojone iku kok kuru kena angin iku kudu mabur ya aja diceluk rukuru celukun ya Allah dik sampean ku langsing luar biasa tanpa program diet wis langsing alhamdulillah aku ndek bojo sampean mangane ya titik saiki beras luarange luar biasa alhamdulillah lillah. Pokoknya saling menghormati, saling menghargai, saling wongno, ikulah rumah tangga akan menjadi rukun. Yang kedua, syaratnya supaya rukun iku siji lanang, siji wadon. Maksudnya ya nopo, wong lanang mbek wong wadon niku senengane beda. Lah wong lanang kudu ngerti senengane wong wadon kudu ngerti senengane wong lanang. Nah senengane wong lanang niku napa? Rokok. Senengane wong lanang niku rata-rata seneng karo wong wedok sing ayu. Apa maneh tukang syuting niku ana wong wedok sing ayu malah seneng iku. Alasane pengen nulung, tapi sebenarnya yo kepengen ngono ae. Lah rata-rata ning donya niku jenenge wong wedok senengane duit. Makanya anak wong lanang kok nyekeli duit akeh, maso cilik endek tetep disenengi wong wedok. Temen ah. Nggih, maso gagah gede dhuwur, dompete kosong abot-abot. Abot. Wong iku wis rumuse. Nak wong wedok niku senengane duit, nak wong lanang senengane wong wedok. Mangkane pengumuman ibu-ibu, bojone aja disekeli duit akeh-akeh. Nak perlu ATM disita, ben tolah toleh kaya Pak Parman. Pundi Pak Parman iku? Sing nomor tiga, supaya uripe rukun niku kudu padha-padha uripe. Maksudnya ya napa padha uripe niki? Wong lanang iki kudu yakin bojone iku sik urip. Nak bojo iku sik urip, wong urip niku butuh sandang, butuh pangan, butuh papan. Masih bojone kiai, bojone ustad, bojone takmir masjid, nak gak dibelanjani tetep melbok. Apa mana bojone tukang syuting gak dibelanjani purik ajur-ajur. Iku wis rumusan. Dadi wong wedok iku butuh sandang, butuh pangan, butuh papan. Wani rabi kudu wani nyandangi, wani golekno pangan, wani gawekno papan. Lah wong wedok ya kudu sadar nak sing lanang ku ya sik urip. Nak lanang sik urip ya butuh. Mangkane nek wis lanang ku wis urip temenan, cepet nang dilemesno, Bu. Ha, sindi ku kudu paham. Nek gak paham ya alhamdulillah. Wa masyri ala Muhammad. Yang paling akhir, paling akhir. Suatu saat Ibunda Aisyah niku ditangkleti kali para sahabat. Ibunda Aisyah, sikap Rasulullah yang bagaimana yang mengesankan jenengan? Ternyata jawabannya Ibunda Aisyah itu, semua sikap Rasulullah itu menyenangkan diriku.
ketika dijawab seperti itu dipaksa. Ya sing spesifik lho Ibunda Aisyah, mosok kok kabeh sing spesifik kula nyuwun keterangan. Akhirnya Ibunda Aisyah niku cerita. Suatu saat Rasulullah itu tiba giliran di rumahku. Sebab bojone Rasulullah niku lak kathah nggih. Nggih. Nah bojone Ali situ rabi maneh ora wani sebab calone suatu sore Rasulullah itu tiba di giliran rumahku. Saya sedih, saya bingung, saya khawatir. Jangan-jangan Rasulullah marah kepadaku. Kenapa? Karena pada waktu itu saya belum mandi, saya belum macak. Ya Allah, kok Rasulullah wis teko aku durung adus. Wedi luar biasa. Dikira saya tidak menghormati suami saya. Tapi di tengah ketakutan itu tiba-tiba Rasulullah masuk rumah. Tahu kalau saya ini belum mandi, langsung menggendong saya ke kamar mandi. Saya sore itu dimandikan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nasyidala Muhammad. Sampai nak kepingin niru Rasulullah, sesok sore mari asar, bojone durung adus, digendong ning jeding didusi. Sanggup? Sanggup. Kula yakin Pak Aris niku sanggup sebab bojone cilik. Tapi nak Pak Slamet, waduh. Abot. Nak kepingin niru Rasulullah, gendong bojone dhewe-dhewe didusi. Aja bojone kanca. Ajur carane ngono. Yang kedua, cerita Ibunda Aisyah, sikap Rasulullah yang paling mengesankan terhadap diriku, kapanpun Rasulullah datang itu selalu membawa oleh-oleh. Pagi datang, dia bawa oleh-oleh. Andaikan malam datang, dia juga bawa oleh-oleh. Koyok sampean nggih, mari sangkuru aning warung, mulih mesti iling bojone. Bojoku tak tukokno apa yo? Tak tukokno martabak, tak tukokno ayam goreng. Pokoke mulih kudu nyenengno bojo. Enten wonten niku. Wonten alhamdulillah. Tapi dalu niki, insyaallah kula yakin sampean saged niru Rasulullah sebab mulih digawani berkat karo Pak Ari Yanto. Alhamdulillah. Sebab pun iso niru Rasulullah, sampun sakmenten mawon nggih. Ngapunten ingkang kathah. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.